kanggo nek pangupa jiwaran meneh aja nalangan sindya apa-apa. Ibarate nego ing desa Tegal Malik kene rezekine ndodhok kemroyok ngajegem rezek saka Sang Allah Yang Maha Kuwasa. Allahumma amin. Sing padha tetanen iso pinaringan tulus. Sing wingi gurung metu sak bubare ngadani limbukan to ngadani tasyakuran to merti desa. Dina bengi iki iso pinaringan wulu wetu sing tikel matikel beda karo kang wis kahungkur. Ngono. Dina bengi ngadani sedekah desa, ya kadesa ya rasulan ya merti bumi. Wektu dina bengi iki keluarga aku ing desa Tegal Malik merti ngawuri ingkang rumaksa Jaka ing bumi. Nyai Renges Nyai Srimpet Kiai Srimpet ingkang sak njabaning wangon sak njeroning wangon padha dipertilan kawuri supaya disune berkah pangestune aja nemu sambikala apa-apa keluarga Anggamelik cacapinan tata titi tatrem ayom-ayom kerta tata lan raharja. Tembunging kadesa yo kade karo so kai kadereng dedana sesoski sesaji kadereng anggone sesaji uga merti ngawuri kaki Tegal Malik padha dicaosi bekti dicaosi dar sak kuasane supaya disuni berkah pangestune aja nalang apa-apa keluarga ing desa Tegal Malik. Ngono. Nek ngono ya akeh tembunge. Iya, dadi ana sing darani rasulan merti ngawuri Kanjeng Nabi Rasul sak garwa sak putra sahabat Bali luweh-luweh lumeber maneng sami Kanjeng Nabi sedur Qadir Jailani wali Allah. Ngono wah iya iya. Mula Kang Caka ya nek aja nganti kesuwen, Nduk. Wektune wis wengi. Ya ora apa-apa Karangample ya wis wengi akeh sambutan kok. Aku melu nyuwunake ana dalem Allah Yang Maha Kuwasa. Keluarga Nggamlik ana sing sambikala apa-apa. Beda agama aja padha sulaya. Beda panemu aja padha digawe padu. Ayo nindakno rasa persatuan kesatuan. Contone kaya ing dina bengi ngadani merti bumi. Ing kono nguri-uri budaya Jawa. Mula Kang Saka ku ya aja nganti padha plerok-plerokan ca dados. Putu ngerti cono ojo ditinggal tapi pancen kaki boyo sikile iku budaya Putu hati coro ojo ditinggal tapi pakai boyo singile iku boyo Nduk sembah suwun ora kepareng ngungguh dhisik. Ayo nindakake nderek tuntunane Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo ingkang ngrasuk agama suci ngrasuk limang perkara ya, Nduk. Ayo monggo ditindakake bareng.